Ini dina hari Senin ya. Bolo kita hari Senin kita mau goreng. Akan goreng kates sih. Akan goreng kates ya, Mbak. Yes. Niki tak sik dionceki. Engko goreng kates karo apa, Mbak? Pare. Oh iya. Iki parene iki sik ngrajang sik oleh sakmene iki, sik urung mari. Bolone sik ukum teko. Heeh. Bolone rong teko. Iki karo ngenteni bolo. Sakmono enggak sate ketok. Nggih. Heeh. Iki ngenteni bolo-bolo. Kates iki mung rong teko ki mung sing kon ngerani sing sak kebon rong teko. Engko akeh engko. Ya iki anakane kates. Ewan-ewan. Ya wis kene ya wis ngono ya, muga-muga sehat. Sing penting sehat, Mbak iki iso nyambut gawe. Nek wong sehat nyapa ae iso. Alhamdulillah pokoknya wis disyukuri ae sehat, rezekine lancar, titik akeh disyukuri ya, Mbak Es. Nggih. Ya. Dadah Mbak Es. Dadah. Ya ayune. Ya. Sambut bebek kan aja.